Mbak Yu. Wilujeng siang. Halo, halo. Pripun pangertosipun? Sae. Alhamdulillah. Sak menika kita kekale gadah jamur salju putih lan menika wonten kuahipun spesial. Monggo ndengar rumiyin. Amin. Monggo maem. Jamur salju celupke duduh. Wah, duduhipun lagi kan Mas Mbak Yu. Mangga. Mangga. Jamur menika teksturipun krenyes-krenyes dia biasanipun kagem isi sop. Kandungan jamur menika saya sangat lho saged ngelembapke kulit. Dicelupke. Mangga Kang Mas Bayu. Mangga. Menika cocok sangat lho Kang Mas Bayu duduhipun boten pedes. Wah, mantep tenan. Kenyil-kenyil. Menika lho Kang Mas Bayu. Panjenengan menapa mboten pengin? Ora pedes. Eca sanget. Jamur menika ugi saged njagi kadar kolesterol. Wah, Jan, masih ya duduhipun lagi nanging eco sanget. Jamur menika ugi saged membunuh sel-sel kanker rahim lan mencegah leukemia. Monggo.
Mbak Yu menika menawi dimasak pedes sakjane tambah enak lho. Nanging amargi kalian dek cinta nggih hempun lagi kemawon. Menikah lho Kang Mas Bayu, wow. Iki dudu tak krucuke kene ya. Mangga. Kang Mas Mbakyu wonten Cina, jamur salju menika asring dipun damel sop dados obat lan bahan perawatan wajah. Mangga. Panjenengan remen jamur menapa Kang Mas Bayu? Engkang remen kalian jamur salju nate dimasak menapa? Eca menapa mboten, Dek? Eca, Kak. Wah, Kang Mas Bayu kadosipun Dek cinta remen sanget. Menika lho Kang Mas Bayu jamuripun kala wau dipotong ageng. Mangga. Kang Mas Bayu menika kala wau tumbasipun jamur garing nggih lajeng dipun godhog. Wah, sampun ajeng telas. Eca. Ayo dihabiske yuk. Siap, Del. Jamur salju sudah habis, rasanya enak. Jamur
Meskipun krenyes-krenyes, bumbu nipun legi mboten pedes. Matur sembah nuwun nggih sampun mirsani menawi wonten klentak lentunipun anggen kita matur nyuwun pangapunten. Kula gendhe bunga salsabila alias bunyi similiki tilan. Dek.